tikus koclok apa itu di sini? Tikus koclok kowe kene. Jogete nang kene ndang gendeng. Masa aku malah badok nang dodak. Iki tikus keluwen apa itu di sini? Kowe mudune dhisik. Mudune dhisik. Gus Agus. Gus. Iki jenenge Agus wis ganti to iki. Wah. Ya alon. Bapak Agus. Kamu itu, tangan medeng. Ini Agus. Namanya Agus apa bukan? Siapa? Kucingnya siapa namanya? Neong. Kalian? Lah kocok lho iki. Nanya apa tuh? Konsepnya piye iki? Lah kowe kan duwe sanak fotomu. Fotoku ganong, Bro. Foto, lah ya fotomu ki ganong ganteng. Ganong ganteng. Lah kok tekan, data kok elek ngene iki banyak. Kacamu jelon. Bapak ya. Nek dhewe yo elek kok. Jajal lek nyepur piye? Yo apik elam lho iki. Apik ya. Iya ta iki biasa. Nikus nang lho ya. Ya iya nang. Aduh nikus sak iki. Iya ta. Dilanjut apa ora? Ya iya. Ha iya ta. Dikendangi ya? Ya. Tapi nikus ke ya jungkir walik. Ya, Gus, tapi nek kono fotomu ganteng lho, Gus. Ya kena. Tikusnya. Tikus berat kucing apa lah, Bos? Logo maju masyarakat toh.
kucingnya malah bobok. Lah paling gak lek bokserane yo apik. Gambare umume wong tuwa apa lha iki lho. Ya Allah. Apa wae? Iku ora kajen. Aku padahal wis gagal. Jeruk. Masamu. Terus mbah gue. Lah kowe kok iso Sopan santun. sopan yo santun. Lah kowe kok ngono. Tanggapane kan Jawa. Wis kuwi Jawa. Gak tok bokseran. Tapi yo Gambare apa? Katoke bojone tingko. masih tok culi wae. Gambare apa? Oh, golek pangan sak puluhane direwangi kok ngene to. Oh. Hei. Aurat ngene iki, aurat lho, Bang. Aurat lho.
YouTube tidak boleh lihat. YouTube tidak boleh lihat. Saya kontrol kayak kue lho. Ora lho, kuwi katoke bojomu. Kudu. Lha sapa? Bojomu. Lah iya. Lah iya. Napa? Lah kanku. Niki Mas Bos. Tahu lho. Setan iki. Fotone kados gon. Galak. Lha katoke iki Mas. Saiki ora galak. Saiki wis ora galak iki. Karo golek duit ya. Dia golek duit kalau agam suruh betul ya. Langsung. Tikus. Nyawa aku ora. Gus, disawer pojokan. Nyawa. Topian. Artige anu sik ber foto sik. Saya dipoto. Nggih sampul Yasin. Ngomong Mas. Bahaya yang dewe iki dipersani yang Cilacap. Heeh, acarane sunatan wong Cilacap. Cilacap. Sunat. Kowe aja kue. Iya. Brebes. Yo, brebes ini. Kayak aku dino iki. Brebes. Brebes. Kucing-kucingan ya. Kucingan piye? Lek ting kiter kucing kuwi manut to. Lah mana kok plorot ning ngono lho. Mergane iku mang ora manut tak kira sikil wis kena bae katoke tok. Luwe gregetnya omong Aisyah. Iki bose barang yo Basa lho. luwe katoke longgar. Luwe Aja kaya ngono. piye? Wong dhewe dipersani yang brebes lho. Sing brebes sinten sing brebes? Brebes kok brebes. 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 Oh alah. Kalau sing ngomong kaya kue, kan kenyang wetenge kecot. Ayo bakal ndok bebek ndok kasih. Apa kuwi? Iya. Ndok Brebes. Wong Aisyah. Solah apa kaya ngene, malu-maluin. Les, sawere pojok lu. Ya Pak, 5.000 ana ngono Pak. Nyopot ta. kowe iki ditanggap joget. Luar nyampur iki. Aku ndelek kok. Nyapa? Isin. Aki ben ora isin. Lah gak tak uculi. Alah lan kok bayarane joget. Yo lho. Joget yo. Ya, yo. Kok Joget. sing wong brebes. Brebes. Brebes ini. Ndok mbok menawa nyawet. Ya nyedot ketan kono. Rodok ketan terus. Yang mana lho Pak?
Lah arepane ngingkung liwat. Lah ya ngono lho. Jel, lek muhat banter men rene. Rene ya tabuh barang sambelmu. Peh aku surah direk iki. Aku curhat lho iki. Ya. Lah mau nyuruh sinta emang? Hah? Mbahku. Lah mau nyuruh sinta emang? Salen karo. Ora bajah ngono. Miki mose ben terkenal. Aku iki padahal wis gagah gede dhuwur lho. Lah kok tak kaya ngene iki piye carane? Ngerti sing tuan TikTok. Tep-tep layar. Gol-gol katokmu. Tembus 500 ya. Alah ta ora. Merenges tekan kuping. Bajah ngono. Aku iki. Iya. Jadi kowe mlaku kok kono akeh-akeh iki yo. Hei, lek munggah nindok e aja nemen-nemen. Dadol. Iso ndok kacan karo kiri iso. Hei, tinggal lawo pas mangan sotoku lho. Malah itu Apa iya enak lho? Klub. Klub. Tahu enggak? Kowe ora ono tau ngene. Aku melindungi sesuatu lho, Pak. Melindungi dari kegelapan mata ini. Melindungi sesuatu, tapi tontonan ini tuntunan. Tuntunan. Ojo ngawur ini, kita ciri-ciri tol. Lah tuntune piye? Lah lek pomo kowe nyontoni dandungan ki kaya ngono apa ya apik dadine. Lha rusaki tatanan jenenge. Betul nggih? Gagak. Ya gak ngono to. Oh, jajal. Ganungan kok ya. Cek. Arep kok ketatap, ora lek pecah. Iya. Ukele anu, ukel nglindungi. Yo. Ayo. Ayo terus pedang terus. Ayo terus pedang. Oke. Ayo. Satu lagi. Ayo terus. Jim, suwek kan aku. Suwek. Mas Parwa, Kaya ature bose mang. iya. Lek suwek sing jaba sing jero dibelehne ning jaba. Diwalik. Ora diwalu. Ombo lho, Wah. Hah? Ombo. Terus lapor bose biasanya dondong Lah iya. kathok. Dondone kathoke piro? Iki Duit dik sian dik sampe iku se ketoke kok bunuh sawer tinggi tuku cawet. Piye to? aja katoke nganu iki bojone Agam. Weh. Kowe katek nek bojone Agam ya Allah. Kowe ngawur. Nek bojone Agam nangge sami. Ora teko got lara. Ojo. Aku jajal, Mang. Iku nek bojone Agam ta, jajal tak nggih. Lah tak kene teko kene tak jol. Lah Pak lurut. Aku ya isin. Ya ora bojone Agam. Bojone Agam. Nek aku juga sing buri. Apa? Coklat bae mbok ini. Ngawur ora kono. Yo. Lupa karak. So, jangan lo. Wis. Wis.
Atraksi 10 10. duitnya 100 ya head Ya, sampe itu susuk kowe. 30.000 kuwi go susuk 70 ra Kudu kena ping 10. Kurang tuku cawet mang siji. Bisa. Jeng, Lah ngono oleh sawer sisik. susuk. Pitung bareng ya. Kurang mang. Heeh. sakuan mai ya toh kok lek kali jaluk jujur Sakwat. Nah, nah. Lah kucing orane sing saldo. kucing iso salto jajan Aku mang tur yo man bos e. Kebo kilo nek darane ngarep. Terus dia mah. ayo ya hati-hati pinggir dulu hati-hati pinggir dulu oke oke Aman. Ibu-ibu yang guru wis. Nyabu di dalane kono lek aku atraksi tak jumpul. Kono tangane sawa awean. Ora arti joli godhong jambu yo. Kok cutak ya. Orang terus ki masa. Piye? Nyapa? Uang kucing ada di kodok awean. Rumah saku wis rasa lho balike, Mas. Balik nang gone. wis gadek matuk ya Piye bos? Piye bos? Ngono kuwi. Ora sah lek ngono ki bos. Heeh. Aku tak tembus ke puskesmas iki. Tak nyontekne lho, Dik. Ayo. Ayo. Ya, tikusnya. Tikusnya. Tikus. Atraksi. Nek bedah piye? Iso ya, cawet nek ijik loro. Mane yo kami ya. Do beli nek mboke karis. Sing cilik ora enek. Tak jajan kabeh lorot. Kayak coklat kabeh. ya bos tepuk tangan ya tikusnya juga balik dulu wes ya karena Ical tuku katok bedak ya mas kowe gawe gone Risma wae kok lagune mbak miring ya wis ngono Gus rasa dibalik Gus Ren, Ini, Bang. sampai jam 5. Oh, iya. Oke, cuma sik aku langsung bunga. Kayak terus Iya. dilanjut atraksi selanjutnya. ya masih ada harimau mangan terong masih ada reok merek gedang ayo dongakne sik kowe oh Ical oh jajal bedak sik Gus aman srit oke medakna Terus, aja demen-demen nempa-nempa kudu ndongake sik. Kayak kucingnya barang kayak emang dongakne apa kayak mau. Dongane sih. Wah, dia nyokot ta.
Wong ki nek bar diparingi kudu ndongake sing apik ngono kuwi jenenge tata kramane ngono kuwi. Ora mesti dongakne bojone. Ndongake. Oh, doa. Oh, berdoa. Doa ya doa. Tak kira itu doae. Jan, alhamdulillah ya wae. Alhamdulillah. Jan, adewe dijak rene alhamdulillah masyarakat kene jauh luar biasa. Wah, Bang. Jan, Lumpuk cidil abang metu kabeh. Ngomongin Kalau ibu ku tuwek kok. Jan. Kaya antri lansia lho. Iki lho iki kena acarane akikah putra Bapak Muhammad Shah. Ora bapak brebes ya. Bebas meneh lho. Kuwi anu kono Oh, dulure. besan kuwi, keluarga besan. Biasane di Sing Brebes. Oh iya. Di bapak sing saking Brebes Saking pundi? Brebes pundi? Saking Brebes pundi? Engkang saking Brebes pundi? Sang brebes. Nek Brebes. Oh niki. Wow. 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 Aku dadi kucing. Heeh. Kok biru-biru kan? Ayo, Kene nek ditekan. Oh, Brebes. Brebes. Brebes iki mang. Brebes lagi. Brebes lagi. Brebes. Oh, galang. Orang memang uang Orang apa-apa sing dimati. Matur suwun. Oh, ya matur suwun ya Allah. Panjang umur. Panjang umur. Alhamdulillah. Panjang alhamdulillah. Masuk Brebes ora jadi luar. Aduh kandang bebek. Apa neh kono. Dok bebek. Dok bebek. Duka nggih Bu, nggih. Wis kabeh sedongake. Alhamdulillah. Iki wancine. Maju. Tahu didongakne muga-muga keluarga Bapak Muhammad Syekh diparingi